Nah, terus kinten-kinten tanah Jawi utawi Nusantara niki saged gemah ripah loh jinawi. Soale sakniki lak tasik anu nggih, Mbah. Tasik mboten karu-karuan dijajah negara-negara maju ngoten niku terus nggih. Lah ngoten niku kinten-kinten taun pinten, Mbah, gemah ripah loh jinawine Nusantara niki, Mbah. Niku nek saged gemah ripah loh jinawi enten irah-irahan, murah sandang, murah pangan. Murah sandang utawa murah pangan tegese murah sandang ora ana sing nganggo, murah pangan ora ana sing duwe, mula tinebus pangorbanan sing ora kena diwilang. Mengku sak rampunge ana jejer ratu tanah Jawa. Nek ning wayang kasebut pari kesit jenengan wau puno kawan. Nek teng wayangane pari kesit, pari niku parian sit sing iso marekno kahanan ya iku kok jumeneng dadi ratu tanah Jawa. Napa artosipun ngeten, Mbah? Sakniki lak Indonesia utawi Nusantara niki lak dipimpin kalih presiden, sistemnya kan damel sistem demokrasi, mboten gadahane tiang Jawi niku, gadahane tiang Lintu niku. Napa enten tondo, Mbah, niki bakal Bali kados riyin zaman kerajaan, zaman keraton ngoten napa pripun? Kinten-kinten. Oh, nggih, matur suwun jenengan kentos niki. Oh, nggih. Niki giliranipun enten silsilah pun kula aturi. Ha, Mas kersane sami-sami. Siap. Nggih, niku swara tanpa rupa, rupane putih tiange. Nggih, nek sakniki menawi nggih Semar niku. Lah, kula teng mriki nyuwun buka atine kula ben nglampahi lelakon Jawa soale sing saged medar niku mung Pak Dani sing buka. Soale Pak Dani nggak ada ilmu Jawa kuno. Nah, mun kula lampahi nggih wetonan nggih pripun suronan nggih. Nah, tahun 2019 akhir sebelum calon presiden, sebelum satu bulan sebelum calon presiden, mun enten 5 keraton besar mudun teng tanah Jawa njaluk balike tanah Jawa sautuwe. Niku perang alus saking kulon lor kulon kali lor lor etang niku pun perang alus dikawiti saking berku ngantus sak niki. Nah, kerajaan dalam niku enteme setunggal keraton Porodewo, mudun keraton Jawa kuno, mudun keraton Pajajaran Siliwangi, mudun mele keraton Singtikun niku Mataram kuno, sekawan keraton Pajajaran sing nomor gangsal niku keraton Majapahit Brawijaya. Lah, kenapa kok menemuruke kula? Lah namiku kan Hardi. Riyen-riyene ku ratune Gunung Tidar. Lah, medun mele. Kon ngumpulke para sesepuh Blora utawa Pulau Jawa Nusantara. Nah, kangge maku antene musibah corona tanah Jawa mungkin mbon dipaku saking para sesepuh perkumpulan sesepuh mungkin corona atau wabah niku saged mandek. Lah saka kono medune teng alun-alun Blora niku riyen enten pepunden namine Dendoro Somo. Lah Dendoro Somo niku tesih film. Lah film mungkin enten sing manggil poro sesepuh. Lah Dendoro Somo tangi medune Semar kali Brawijaya medun.
lah madone mriku mungkin dijejerke ratu utawa ratune para sesepuh sanusantara. Kasebut nek ringgit parikesit. Lah bakdo niku enten mele nek Semar niku kalih ratu kidul, ratu Semar sak jejere kula nggih kae kidul nggih wetenge nggih gedhe. Ganteng tiyange sing tuwa niku ilmune. Ndah ratu kidul menyebut mung sampean sing saged ngumpulke ratu sewu. Ndah saking mriku kula dipanggil Prabu Dewanata. Prabu niku ratuning para ratu. Dewanata niku sing saged nata sekeng para dewa. Nah saking kono mungkin suro ajeng kula kumpulke soale swara tanpa rupa mau wis banter iki musibah corona iku uga corona sebenere niku pemakawan niku njaluk balik sautuhe tanah Jawa. Nah saking jero ati niku dipendhet awakmu mbiyen niku medun lair ing tanah Jawa piye titahmu. Nah didaluk saka barang alus mau sampean melu ndi, melu Jawa apa melu wong asing, soale wong Jawa wis lali jawane. Enenge Jawa mbek jampang sing Jawa to meh jarang. Nah perkokone iku mau dijipuk dadi wong iku darani corona iku mau dadi uga ora gak apa ana gak ana loro yo wis dikake ambulan kan ngono. Lah saka iku mau kon ngumpulke para sesepuh kangge maku tanah Blora nggih khususe Pulau Jawa Nusantara ben adem ben ilang musibah. Nggih, yeah, terus pitakenan kula wau Mas Hardi. Yeah. Terkait ke depan apakah kemudian bumi Nuswantara niki badhe wangsul malih tenggene zaman kerajaan napa mboten ketingali. Nggih, yeah. Ngapunten. Riyen-riyene kan para ratu, para raja mun kalah perang, lah para sesepuh niku kan mengkrat teng gunung-gunung. Lah mungkin yang pun dikumpulke niku mboten enten sing namine dukun sesepuh adu ilmu, tapi ana emok ayem tukar kawruh. Ben kangge maku atine para manungsa ning Pulau Jawa ben ka ana sing jenenge iku nggonku iki nggenku kan ngono. Nah mungkin nek wis dipaku wis dikumpulke para sesepuh kan gak ono sing jengene adu kasekten salah-salahan sing kanggo sanget apa-apa kan onone kan muk jejering urip. Aku pengen urip sampean pengen urip lak urip iku sing mene sapa sing gawe urip dititahno ning alam donya kan kan urip. Nah urip iku piye urip yo siji mergawe uga milik hak wong liya uga iri ngene-ngene lah posisiku kuping padha uripe. Nah urip saka biyen iku wis pernah dijejerno saka ratu. Nah ratu iku kan medun saiki wis gak ana dadi iki ratu wis gak ana ning Jawa suwung wis suwung. Nah ini tiga perkumpulan persatuan para sesepuh mungkin lagi dadi sing jejere urip sing sak benere dadi kan gak ana sing jenenge para sepuh para kiai kiai Jawa niku do tarung ana emok bebarengan urip ning alam dunya nggih urip sak benere. Niku wis swara tanpa rupa wis ngongkon ngono cuk tahun 2020 wis ngomong
kon kumpul poro sesepuh nggih maku tawa ngilangi corona kaping ngantos sakniki kan durung durung kumpul nih anaknya mau salah-salahan buat tak tanggut nalih Pak Gareng dilanjut sekedap nalih ya Pak asik kiat panjirnya tak asik gaul gaul matur suwun Mas Hardi penjelasanipun mugi-mugi rencana untuk mengumpulkan para sesepuh niku saged kelaksanan secepatnya wonten nggih Pak Gareng ngapunten kathah tiyang lagu spiritual nggih niku mesti angsal dawuh angsal swara tanpa rupa angsal wisik, tulis tanpa papan nopo lah nyebate nggih lah wonten niku enten ingkang meyakinkan awakmu iku ratu adil awakmu iku sejati ini satrio piningit ya awakmu kuwi nabi awakmu kuwi Imam Mahdi lah ngoten-ngoten niku sejati napa mboten kinten-kinten Mbak matur suwun aturipun Pak Indra wedal sing dipun aturaken Pak Indra kala wau nek kula eneke mung percaya nek tasih mboten percaya benjang jenengan nglakoni tetep niku ketemu mboten iso jarine nggih disebut no nek jenengan wonten Tuban mangke disebut Danyang utawa kumarane Tuban saged nyatu kalih panjenengan lan sedulur tuwa wau marmarti kakang kawah adi-ari-ari nyawiji niku nek pun kepanggih niku sedoyo enten tulis sing gantung tanpa centel kasebut buku Adam Makno nek Ronggo Warsito Sri Aji Joyoboyo Kediri Bintang Jemur niku sing duwe para dukun